Suwi gak keramas malah gimbal ngene iki. Kang Jaka, Peri Cantika. Ana apa sampean teko donya iki? Kok iso koyo ngono sih? aku kelilipan Kang Jaka. Kang Jaka, aku diutus Sang Dewi. Sampean kon topo. Lah, kon apa? Emang Sang Dewi arep lapo? Wis tau aja teko nek. Ndang topo lho. Lah ditekoni Sang Dewi Dewi. Yo, jenenge peri kok cantas ya, Ram. Peri iki lemah lembut. Cantika, cantika. Yo yo engko tak topo. Ya wis lah, aku tak balik dhisik. Perine Sang Dewi siji iki pancen gregetno.